Hasbunallah wa ni'mal wakil. Leren dhisik nduk, anakku sing ayu dhewe. Ana dawuhmu apa, Mak? Bengi iki awake dhewe sak kanca rowang kabeh kelakon sowan ngabiyantara ngersaning Marga Agung ning Karangreja, Kecamatan Juwana Pati iki ya nggih. Ngono ya, Mak. Sowan mrene jane wis bola-bali ning keperluane pancen beda. Bedane manggone ngendi? Yen keperluan bengi iki ora dekah bumi iki ora ning peresmian Pasar Hewan Reja Kliwon, Mak. Wah ngono. Iya,
ingkang wis diresmekke dening panjenengane Bapak Bupati Bapak Sudewa. Oh ngono. Mula ora neh lan mokal warga kene padha ngumpul ning papan kene sakiwa tengen iki mau minangka dadi seksi nggone panjenengane Bapak Bupati iki mau ngresmekke marang anane pasar hewan kuwi mau ya nggih. Pasar hewan Reja Kliwon Mak. Iya. Matur nuwun kelawan panjenengane Ibu Kepala Desa Ibu Yunita Silvianti. Semono uga panjenengane garwane panjenengane Pak D Darman ingkang wis kepareng mitaya marang awake dhewe. Oh ngono. Iki nuwun sewu lho, Nduk. Peresmian pasar hewan Reja Kliwon ki mau wayangan ki mau sing dawuh ki mau dakara 2 taun kepungkur. Ngono. Bar Bu Yunita syukuran kae terus panjenengane dawuh marang awake dhewe supaya mayang sok peresmian pasar hewan Reja Kliwon iki 2 taun kepungkur. Pak Darman karo Bu Lurah pancen pinter kok. Mak pinter piye? Akon dalang utawa dawuh dalang kon mayangi diarah isih suwe supaya tanggapane padha wae sing 2 taun kepungkur. Ora perkara kuwi, Nduk. Perkara kapitayane utawa kapercayane marang awake dhewe. Oh iya. Tur beliaunya kuwi mau nuwun sewu Bu Yunita ki mau piyayine cerdas, Nduk. Cerdase piye? Pisan nek tak wawas nggone keparang pidato mau blas sesuwek wae tanpa nganggo kertas. Ora nyekel HP. Oh iya. Sing kaping pindhone nggone kepareng ngadani utawa mbangun wujuding pasar hewan Reja Kliwon kuwi mau tinata sing kanthi becik nadyan to godha pangrencanane iki akeh ana sing seneng eneng sing ora ning ewa semono tetep semangat supaya perekonomiane warga ing Karangreja kene bisa meningkat sing kanthi becik meneh ya nggih. Ngono ya Mak kanthi adane ya kuwi mbangun pasar hewan Reja Kliwon iki. Oh ngono. Piyayi sing luar biasa. Lire piye? Ya senadyan to mbangune iki mau nganggo anggaran desa ning ewa semono peresmiane wayangan bengi iki mung disangga Bu Yunita karo Pak Darman dhewe kok Mak. Weh, biayane iki. Oh iya. Kuwi sinengguyung dening perusahaan Jenggleng Mulya berdiri sejak tahun 2009. Meliputi jual mebel. Sapa? Ya Pak Darman kuwi. Perabot rumah tangga, peti jenazah dan lain-lain. Oh iya. Sing laris iki peti jenazahe kuwi kok nggih tenan. Mulane kuwi uga peternakan ayam Sanggar Waringin meliputi 100.000 ekor. Coba bayangno. Lawane esuk mau pembukaan pemotongan ayam. Oh ngono. Dadi usahane Bu Lurah karo Pak Darman ki yo akeh. Ngene iki kok Nduk, rekasane piye? Angger ngucap nuwun sewu nek sing dadi lurah ki Ibu, kuwi mesti Bu Lurah Bu Yunita Silvianti. Ora neng kok Pak Lurah Darman ngono ora neng kok ngger tenan. Kira dadi boyo pengopo. Pancene suksese panjenengane Bu Yunita dadi lurah ki mau ora bakal lali saka panyengkuyung panjenengane Bapak Darman kok Mak. Lah iya. Piyayine jan apa anane blo saka blo anu coblok apa anane kok Nduk. Lah iya. Lan bengi iki uga di streaming langsung lumantar live YouTube ya kuwi RHS Shooting. Iki kita untuk Sutanto official ora munggah Mak. Ora. Lah iya. Ben satu fokus wae nang RHS Shooting kok Nduk. Lah iya. Sing pareng mirsani luar biasa. Matur nuwun sangat dumateng para kadang-kadang saking Yuwana khususon saking warga SKTS. SKTS ki sedulur kita Tantu Sutanto. Wah, kuwi dumadi saka nek Yuwana Ketalit, Bakaran Kulon, Bakaran Metan, Growong Lor lan sak panunggalane iki kabeh padha rawuh bengi iki berkah marang awake dhewe nggone kepareng gelar keliru ning papan kene kok nggih. Lah iya syukur ya Mak. Iya. Muga-muga kanthi peresmian pasar hewan Reja Kliwon iki mau pasar hewan ning kene bisa meningkat pesat lan bisa kanggo cagak ekonomine warga Agung ana ing wewengkon Karangreja Jiwana Padi kene. Allahumma amin. Lah iya. Nyuwun slendrone Pakde. Lah iya. Ora liwat Nduk. Piye? Awake dhewe nderek prihatin
nderek prihatin piye iki mau ana jroning swasana sing seneng lalah ana sing swasanane sedih iki ya ana sapa kebakaran ya kuwi kebocoran gas oh iya Mas Topik Karangboyo ya mak dodolan telur gulung lho wah iya kuwi mau merupakan UMKM utawa UMKM kuwi mau usaha mikro ngono kan lho nggih lho iya kuwi mau nuwun sewu nduk ya mesake ngatasi wong dodolan kanggo nggayengke swasana ning wewengkon kene kok malah pit montore kobong wah iya iki mengko nduk janjiku karo Mas Taufik ya senajan aku mau sekongkonan karo carikku supaya utawa bendaharaku supaya merepeki menang Mas Topik ning iki mengko hasile sing do nyuwun lagu sawerane mengko bakal tak sumbangke Mas Topik kabeh ana ing Karangboyo oh iya ngono ya mak iya entuke pira nek entuke di bawah 500 yoga per biji yoga per uang 20.000 ya sinden 50.000 ya nek nganti hasilnya ora luwih saka 500 nek hasilnya 500 nah monggo arep melu nyumbang ya sakarepmu ora ya sakarepmu sing penting ing atase arep gayengke swasana melu dodolan wae kok pit montore kobong oh iya aku melu ngrasake kok nduk upama kedadian ngono ki mau terus kempulku ki mau kobong terus piye coba sak sing nabuh lah ya terus kepiye rasane ngati rak ya mesti keronta-ronta oh ngono ya mak iki mau wis caos pisumbang aku pribadi kunjuk kersane penjelingane Mas Topik lah penggalangan dana iki mau monggo dinggo ngijoli utawa dinggo ijol Mas Topik ben tuku pit motor meneh oh iya muga-muga wae mengko ana kebijaksanaan dan saka para pamirsa kabeh ya mak muga-muga wae nggih lah iya matur nuwun sangat Mas Topik sing sabar Mas Topik oh iya cobaan ki mau tekane ki mau ora dinyono-nyono oh ngono iya ya mak iya wis kono pokoke ya urunan ya apik ora ya apik nek yoga-yoga ora gelem ulunan tenan wis tabunganmu sore mau tak cowoki 50-50 kabeh oh ngono wis ya ning sing nabung ning sing ora 50 ya wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake antar wasumane kaya sedaya natapi wajib jauhe pangeran ora ngerti sadake agomo ipang waktu kudu tansah dijaga kanthi sing
nganti bengi iki kabeh padha ngumpul ning kene para pamirsa kabeh semarang mirsani bengi iki pinaringana kesehatan panjang umur pinaringana mulya sak turun-turune ya Nduk amin amin semoga bapak Darman lan Ibu Lurah pinaringana kesehatan panjang umur pinaringana rejeki sing agung lan mulya sak turun-turune Allahumma amin matur nuwun sanget iki aku nggawa waranggana cacah ana 5 we ngono sapa bae sing suwan mrene nek piyayi daerah Juwana wis ora bakal pangling meneh karo sing pinggir dhewe kae oh ngono kae mbok-mbokane sinden sing saka Klaten oh iya sinden sing paling sepuh sak Klaten ya mung kari iki tok Nduk oh iya iki ngono le melu aku wis 23 taun sok nek wis genep 20 taun tak paringi hadiah dhewe kok nggih tenan oh ngono tak tukokke pit motor tak kreditke ayo kok mung kreditke iki Pak warga sing sowan rene pengrawite among rasa ingkang sowan oh ngono iki ing antara lain pinggir dhewe Bu Tarni sing saka Ladan Samber trucuk sing angka lorone sing ana sisi iki panjenengane Mbak Putri Anjarsari oh ngono saking Solo iki karemane piyayi saka Bakaran Wetan, Bakaran Kulon lan Growong Lor. Oh ngono. Matur nuwun sanget. Tan kantun ingkang wonten sisihipun menika Mbak Rini utawa Mbak Sulistya Rini ingkang saking Laladan Perumahan Ngalung Karanganyar. Weh ngono. Lah iya, lah sing cah loro iki, lah iki perlu ditepungke, Nduk. Mergo isih bocah. Ngono ya, Mak. Iya. Coba sing ana kuwi sing nomor 2 kok kene iki jenengmu sapa Nduk? Cahayu nderek Gulang Topang Gladiwanuh. Nggih, nderek pitepangan nggih, Pak. Nggih. Nami kula Wanda Amara. Sing banter, naminipun sinten? Wanda Amara. Wanda Amara. Nggih. Wanda ki mung tegese wanda. Wanda ki rupa. Amara, a ki ora, mara ki mung tegese marai ingin. Nah dadi rupane bocah iki ora marai ingin. Lah omahmu ngendi Nduk Wanda? Kula saking Ngawi, Jawa Timur, Pak. Ngawine ngendi? Mboten mesti. Sik. Ora nengok ngawine ngendi kok ora mesti apa mau pindah-pindah kaya bekican ngono apa piye? Maksude niku kula mboten ten Ngawi terus nonton lho, Pak. Kula nggih ten Solo, ten Ngawi ngoten. Oh iya. Sik sekolah, Nduk. Alhamdulillah, nembe mawon lulus, Pak. Saiki gelarmu sarjana apa? Seni, Pak. Oh lah ngono lho garek nyaut sarjana seni niku lak ngertiku lak sekolahmu ki nang UNS kuliahmu ki mau jebule ning isi to kowe? Ten isi kula, Pak. Oh iya wis kagungan pacar apa dereng? Dereng. Tenan. Sekseni kaki danyang nai janyang, punden-punden sing ning kene. Kowe duwe pacar tenan. Mergo punden kene gawat kabeh lho, Nduk. Nuwun sewu Bu Lurah arep wayangan iki suwan ning ngene punden. Aku arep mayang kudu suwan ning punden. Ha nek kanthi kowe nang kene goroh tekan omah meteng kowe tenan wis kuwi. Ayo, tenan kuwi. Piye? Sampun, Pak. Garek ngono iki kok lek. Surasa isin. Kowe umurmu pira? 23. Nah, wis wayahe diganclengke kowe iki ya piye to? Wis rasa isin nek duwe wong lanang wis lumrah. Lah nek bocah 16 tahun duwe pacar kuwi mau nek aku kosek-kosek. Mula leres ngendikane panjenengane Bapak Sudewa Pak Bupati ki mau. Bocah-bocah aja mbok cekeli HP. HP ki eneng apike, eneng eleke. Ning nek tumrape bocah, saya percaya nek kuwi akeh eleke. Sebab yo apa media sosial ki bahaya sekali, Nduk. Oh ngono. Wis mulane anakku wedok gendut Devi barang kuwi ya dolanan HP kenone nganggo wektu sing prayoga. Devi Gindi iki dalang saka iki cah SMP lho cah iki. Trek iki cah SMP. Gendut Dewi gendut Devi iki mau nuwun sewu. Iki dalang putri saka Rembang. Nusul aku nang kene iki lak kepengin arep sinau ya syukur. Arep nonton dalang sing suci. Lah dadi ngono. Lah lambemu nek suci. Tegese didadekke Pak ngono karo kowe iki. Oh ngono. Ya syukur wis belajar mayang sing apik. Aja nganti kowe nding apa kuwi semangat mung loko raja. Akeh dalang putri sing hebat-hebat iki akeh.
kaya ta Bu Harni Sabdowati saka Sragen, Mbak Cempluk saking Sragen, Mbak Wulan Panjang Mas saka Wonogiri. Hebat-hebat kabeh. Wah ngono. Mbak Rini barang ya dalangane apik. Ngono ya Mak. Ya. Matur nuwun Mbak Wanda. Coba sing kena sisi iki, ning sisi iki. Ya lagi nang kene iki sing jenenge sinden disajeni iki lagi nang kene iki ya. Komplit ya wah kandhani ya. Monggo Mbak sugeng dalu Nak. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Nggih, panjenengan asmanipun sinten? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu. Nami kula Utsa. Utsa sapa, Nduk? Utsa Damasuri. Weh, Utsa Damasuri. Nggih. Panjenengan nggih putra dalang ya nggih ya? Insyaallah nggih. Kok sik kok insyaallah ki. Bapakmu ki dalang apa dudu? Nggih. Lah nggih rasa nganggo insyaallah. Tapi kirangan niku bapake kula asli napa mboten? Bengi iki bapakmu nonton lho. Nek di-shot ke dadi cacing kowe kok. Lah riyen kula diomongi sanjange ngeten iki. Piye? Napa riyen kula diadopsi saking tukang becak Surabaya ngoten. Oh. Kula kirangan sing bener sing pundi Wis bapak gampang, kula. gampang nek perkara kuwi gampang. Kok sesuk tak urusane bapakmu kok kurang ajar timen lho, Don. Kek bapake kula jenengan, Mbak. Heeh. Ini ora ngono kuwi, ngono. Dalemipun saking Sukoharjo Makmur. Nggih. Tasih kuliah wonten isi Surakarta. Nggih. Semester pinten? Semester 6. Weh, semester 6 ndang rampung ya Nduk ya setahun ngas. Amin. Ya muga-muga ya ora kedisikan wong lanang sik. Mboten. Mboten. Wis duwe pacar. Dereng. Oh, mergo gedang saiki iki mau kuwi paribasane wong wedok iki tak ibarati kaya dene gedang. Akeh codot sing kepengin arep mangan gedang. Nah, mongko wong lanang saiki akeh codote timbang urane. Nah, ngono lho. Lho nek nganti ning codot kuwi mau kudu sing ati-ati, ya Nduk ya. Nggih. Anu Pak, ciri-ciri codot niku pripun? Awake rada ireng. Rada ireng. Terus napa? Rada lemu sithik. Oh. Wonge nang ndi nggo tas ngene mlakune. Tase tasan kan lho, bag ngono kan lho, tas ngono kan. Ah, ngerti ta kowe? Nggih, handbag. Handbag kuwi bener kuwi. Terus napa melih, Pak? Napa melih ciri-ciri? Nek turu ngorok. Lho, kuwi genah codot kuwi. Terus dalang. Anak dalang. Oh, anak dalang. Iki belajar dalang. Kuwi codot iki biasane ngono kuwi. Mula nek nganti ning bocah ya ngono kuwi singkir ana sing adoh. Oh, nggih. Kuwi penyakit. Lah ya. Nggih. Lah iya, matur nuwun Nduk Utsa Damasuri. Lah iya. Peloke Pakde. Lah iya. Lawan iki dirawuhi uga dening panjenengane pepundhenku sing saka Margayasa. Sapa? Bapak Supaat. Wih, matur nuwun sanget. Pak Supaat. Poh ijo, matur nuwun sanget Pak kerawanipun. Oh iya. Mas Promabi Samarinda ya melu nyimak lumantar YouTube. Mas Tri Kenari nggih nderek wungon matur nuwun saking Jambu Kidul. Sugeng dalu Mbak Limbo. Menika kepalit tasih lenggah nyuwun tembang Lintang Asmara Nduk Utsa kalih Mas Rangga. Oh iya. Iki Pak Hongki mau ya penggemar Dik Utsa ya anggota SKTS. Lah iya. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun gendhingipun Lintang Asmara saking Pak Rubin. Oh iya. Ya mengko diaturke saking Mas Arju Junika. Wong ana Growong Lor iki Mas Komet Pak Gendut. Bakaran kula nggih parang rawuh matur nuwun sanget Pak Haji Suradi saking Kuwasa Klaten. Oh iya. Sugeng dalu Pak Dalang sugeng nindakaken pakaryan matur sembah nuwun sanget. Oh iya. Ya diaturke kaya ngapa diaturke. Iya. Siti mboko sithik. Iki sing ning nama losik, Nduk. Sing ana layange. Mas Tegar, mbok rene to, Mas? Rene. Saking Sanggar Seni Pedalangan dan Kerawitan Laksana Laras. Lah iki. Nyuwun langgam kangen ning ati pelok 6 kalian jineman gathik glinding. Pelok barang sembah nuwun saking Ki Eka Wisnu Prilaksana. Matur nuwun Mas Eka.
Panjenengan sampun didik adik-adik sepados remen dateng pedalangan, remen dateng kerawitan. Kuwi budayane dhewe. Aja padha isin nguri-uri budayane dhewe. Nek nganti awake dhewe kejajah budaya liya, remuk rempu dadi rempon. Oh iya. Negarane bakal dadi bubrah. Arepa negara sing sugih, negara sing kebak bumi, pendemaning bumi sing wujude emas lan sapanunggalane. Anggere budayane iki dijajah, kuwi ora wurunga negarane bakal yamblek. Mula matur nuwun warga Pati kabeh, isih gelem nanggap wayang, isih gelem nanggap ketoprak, isih gelem nanggap kerawitan, isih gelem nanggap campur sari, nguri-uri budayane dhewe. Oh ngono. Aja isin, aja isin. Oh iya. Wonten melih saking Bapak Saifuddin Pakuwon. Oh ngono. Utawi Pak Asep nyuwun lagunipun Alamate Anak Soleh. Oh ngono ya. Ya engko diaturke. Ah. 100.000 karo 100.000 200.000 dadi iki sementara iki bengi iki karo manunduk wayangan sing berbau nuwun sewu. Iki merekrut sumbangan utawa golek sumbangan kanggo Mas Taufik sing pit montore kobong mau. Oh ngono. Entuk 200 monggo sing ajeng nambahi sinten? Ya. Oh ngono ya, Mak. Dipersiape sesuk-esuk tak titipke kelaman Bu Lurah. Oh iya. Ya diaturke sik sing laras sing kepenak sik. Pelok barange Pakde. Oh iya. Ngersake kula nyuwun gungane kalih panjenenganipun Ibu Putri Anjarsari. Weh ngono. Apa glathik glinding? Glathik glinding ki mau aku cocok Butarni, Mak. Iya. Sing pinggir dhewe. Ya monggo wis. Pelok barang ninga. Ya, lungguhe rada maju sithik. Barisane dimajuke sithik sampeyan tok, Butarni. Ya, kaya ngapa? Weh, meneh, ulang maju meneh. Minimal 1 meter atau setengah meter. Oh ya, maju meneh. Ya, matur nuwun Pak Mul, kula lan panjenengan Mas Arju Junika, Mas Hong lan kabeh para warga ingkang parang mirsani dalu menika. Ora dadi baya pengapa, Nduk. Maju meneh. Kurang maju. Apa pilih sak ngadeg? Wis salah siji, pilihen wis. Oh ya, ampun nek niki ampun ngadeg malah sampean mau gila. Lah ngoten. Oh ngono. Nek ngadeg mekrok kok. Oh, ngono iki gayeng. Ya, kaya ngapa? Glathik glinding panyuwun saka Mas Eko Wisnu Sopri Laksana. Wah, tak kinturke kagem adik-adik dalang-dalang cilik, dalang-dalang junior. Anakku wedok gendut Devi limempeng sing padha sinau kabudayane awake dhewe. Oh iya. Mangga glathik glinding, Mas, ora sino mari jotho lho. Ya.
kula kintunaken kagem Mbah Supar wonten bakaran kulon dalah Om Bambang bakaran Metan matur sembah nuwun trasinipun saha bandengipun wadah dantenan Pak angger mayang ning kene iki wis tenan kok daerah Yuwana kiwa tengene kene iki sing maringi bebungah ki akeh saka Mbah Supar saka Om Bambang saka Om Sarju Junika saka Pak Hong maringi banteng-banteng pirang-pirang lah iya ngono ya mak bejane sing sesuk turu ning Padepokan Gapero ya mak lah iya diglundungi trasi lah yang mangga ya antuk daya ya ya uruhing rasa mulya tan gedhe Nggih matur sembah nuwun sanget panyuwun saking Sanggar Seni Pedalangan dan Kerawitan Laksana Laras saking Mas Eko Wisnu Prilaksana. Oh iya. Nduk, piye? Saking bunga-bungae panjenengane Bu Winggi. Sapa? Bu Winggi lawan Pak Darman. Sing kepareng rawuh akeh banget tur dasare apa sing dadi cita-citane bisa kaleksanan Bu Yunita tuwin panjenenganipun Pak Darman tak suwun supaya penelakon ing panggungan Nduk. Oh iya. Blak 6 Pak De, blak 6. Oh iya. Ngono ya Mak. Monggo Pak. Kepareng penelak dateng ke panggungan dipun iringi mas aja dipleroki. Monggo Bu Winggi Pak Darman. Bu Winggi lagi neng kamar mandi lah yang woi lagi pipis lah ya ya sadurunge diaturke Bu Winggi nuwun sewu diselingi sawetara mandi sing prayoga
Nyuwun karo sapa, Mak? Aku tak nyuwun gungane karo panjenengane Mbak Putri Anjarsari. Oh iya. Supaya ngaturake lelagone Alamate Anak Soleh. Iki panyuwun saka panjenengane pepunden-pepunden. Menika Bapak Saifuddin. Bapak Saifuddin. Pak Saifuddin Asep nyuwun lagunipun Alamate Anak Soleh. Lah iya. Ya diaturke ya, Mak. Iya. Pancene penting banget pendidikan tumraping anak kuwi mau kok, Nduk. Anak zaman saiki kikrik-kikrik. Iya. Putuku sing lagi umur karo tengah tahun wae nek ora dicekeli HP iki nesu. Wah iya, mula sesuk mbahne wedok tak kandhanane ora usah dicekeli HP. Wah iya. Klebulan sialan sing umur 7 tahun munggah ki aja dicekeli HP. Oh, sebab ya mbukai hal-hal sing ora pati penting lho sing anyarake. Nek ngono ora keturunan ora karo keturunan. Ayo kowe mesti. Ayo. Aku ngerti dhewe kok. Aku lapo. Lah nyatane ya ngono kok. Lah iya. Aku kuwi nak nuwun sewu. Nuwun sewu lho, iki mung nuwun sewu. Aku ora bar mayang mbuh kok ngendi. Delalahe aku mayang iki petang bengi. Lah nek petang bengi iki kanca-kanca sing adoh ki ora mesti ora kondur ora mulih. Oh iya, tudo turu ning nggon aku ning sing turu ndur, ning sing turu ngisor, ning sing ning ngarepan kamar tamu kae. Ayem. Aku ya turu. Mongko nuwun sewu aku ki adoh bojo-bojoku ning Malang. Oh iya. Aku krungu tak golek iki sapa sing berbuat tak senonoh iki sapa aku ngono. Jebul sing tuwek dhewe sing nang ngarepan. Ora dipateni ngawa-awa ngene iki apene. Mula nuwun sewu sing sepuh ora usah dicekeli HP. Wis ora mung tuwa tok, nang ora mung sing bocah tok. Oh iya. Ayo monggo diaturke. Ya diaturke. Alamate Anak Soleh. Monggo, Bu. Ya monggo. Monggo. Manda sampean isa? Ya. Mbak Wanda sampean isa. Oke, Mbak Wanda sampean isa, Mbak Wanda. Mbak Wanda sampean isa, Mbak Wanda. Wah, ngono lho. Sing tekoni aku ora Putri. Wangsulana sik. Lah. Nek kur kira-kira anune Nduk, nuwun sewu miki aja cedak-cedak, kabeh ben ketok kabeh. Oh iya. Ayo Nduk. Ya. Ya Nduk, ayo. Saka Mas Agus ya kena. Ya mangga. Mangga. Alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kang pindho mulyakaken kanggo wong tuwane.
Mergo lagu iki suwe ra ditokke ya, Nduk. Lah iya, upama gradul-gradul sithik ya ora apa-apa. Oh iya. Sing penting iso ngaturke mbuh kepiye rupane ya, Mak. Iya. Ah iki tak suwun panjenengane Ibu Lurah, tak suwun pinarak ning pepanggenan sekalian Pak Darman. Oh ngono. Ya. Mangga-mangga Bu Inggi lan Pak Darman pinarak mriki. Bu Inggi lan Pak Darman nopone anti matur nuwun sik ngenten sisir. Nuwun kalih Pak Ditomo ingkang saking Kudus nusul tekan kene nek ora tresna apa kelakon tekan kene. Lah iya. Mangga-mangga Bu Inggi pinarak mriki kula antosi lan pacarman dipun nanti-nanti. Bu Inggi pinarak mriki matur sembah nuwun sanget. Ngadeg Nduk, ngadeg apa Nduk? Ngadeg wis to. Kanggo Bu Inggi sesuk ben ditanggap meneh. Kandhane kok ngeyel. Ya ngono ta ya kudune. Lah nggih, matur nuwun nggih Bu Inggi nggih. Panjenengan menika menggaliaken dhateng perekonomianipun warga masyarakat ing wewengkon Karangreja mriki, ndadosaken pasar hewan menika mangke kersanipun saged kagem cagak ekonomi warga mriki nggih Bu nggih. Amin, amin pangestunipun. Nah, jan saestu menika Pak Darman mboten nderek minggah niki. Lah dupa. Lah, Pak Darman napa Pak mengke? Darman kersa minggah mboten? Nah. Mboten Nek purun, Pak. mboten purun minggah mengke pitike kula ble 10 mengke. Iya. Niki saestu tumplek-blek penonton nggih luar biasa. Alhamdulillah nggih antusias nggih warga. Alhamdulillah sampai saat ini sampai detik ini penontonnya masih luar biasa kathah. Nggih, nggih. Menika sing kula arep-arep Bu, nuwun sewu. Nggih. Nah, menika peresmian pasar hewan wayangan. Nah, niki peresmian pemotongan ayam wayangan mboten Bu? Niki Bu. Nggih ngeten Bapak Dalang. Nggih. Keleresan niki wau niku istilahipun niku pembukaan nggih. Kula niku nambah usaha baru, Bapak. Pembukaan pemotongan ayam. Nggih nambah usaha niku jasa pemotongan ayam juga. Insyaallah kedepannya itu tadi jual ayamnya juga. Oh ngoten. Lho, nggih. Oh nggih nggih nggih. Jual ayam juga wonten pasar nggih Bu nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih. Mongko menika wonten ing TPI wonten. TPI niku tempat pelelangan ikan wonten. Pasar Juwana niku pasar ageng nggih wonten. Nggih, pasar Lajeng- induk ada. Aduh ada. Terus sing dereng wonten nak di Juwana itu adalah pasar hewan. Pasar hewan, Bapak. Nah, menika panjenengan kalian napa menika masyarakat sampun sepakat ndamel wontenipun pasar hewan menika. Lah lajeng lapanganipun bola sak menika wonten pundi, Bu? Niki sebelah kanan saya niki. Oh, sebelah timur. Kanan kulon. Oh, Nggih, timure nggih. saya sebelah Ah, kanan. ngaten. Alhamdulillah dadi dilintuni nggih, Bu, nggih. Nggih, Pak, dilintuni. Nggih. Dados nggih semua niku terlayani, pemuda mau olahraga nggih terlayani, Nggih. masyarakat mau jualan, mau Nggih. untuk batik nggih terlayani, ngoten lho, Pak. Leres, nggih. Menika ingkang kula pikajengaken, Bu, nggih. Nggih. Lajeng panjenengan badhe paring dawuh melih kali masyarakat menapa mboten? Nah, Nggih, dalem badhe matur sekedhik Mbok menawi panjenengan enten temriki juragan-juragan sapi, juragan-juragan kambing, nggih wedhus, nggih peternak unggas, monggo dinten Rebo Kliwon nggih tanggal 23 April menika 2025 niku nggih menika ngawontenaken napa kegiatan pasar pertama kali nggih. Kula aturi persedo. Nggih pirsa sedaya ngoten nggih Bapak. Nggih, nggih. Kersane sedaya niku saged napa antusias nggih, nggih, nggih. Lampah ngoten nggih. Lah, nggih, Insyaallah mugi-mugi nggih. pedagange nggih paringipun rezekine lancar ten mriki. Nggih. Wargane pun paringi seneng upami dodolan nggih ndang pajeng regane luwung ngoten nggih. Wah, nggih, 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 nggih. Lah, mboten langkung gandeng panjenengan sampun paring dawuh, mbok menawi badhe nembang utawi nyanyi, Bu. Nembang napa nggih Pak nggih? Lah, Nyuwun ingkang nembang
Setia saged. Setia napa? Sotia. Sotia. Saged mboten? Saged. Saged. Nggih saged. Nek saged Lagu. nggih mboten ana apa. Lah nggih. Nek mboten Lestari mboten ana apa. Lah pundi Lestari napa Sotia? Manut. Sotia mawon nggih Lur nggih. Napa Lestari sik Sotiane kelingan apa ora? Oh ya kelingan. Niki lagu Sotia menika tuwin lagu Lestari niku ciptaanipun nek lagu Sotia niku ciptaanipun anak kula sing bedhug niku Bu. Nggih. Ya niku ciptaane. Tapi kula kayak nek kiambakan kok kaya ajrih, Pak. Oh ngoten. Nggih. Rencangi Mboten nate nyanyi soalnya. rencangi presiden apa rencangi Pake? Nek Pake saya yakin ora iso nembang. Ngoten. Nggih direncangi Mbak mawon Lah sing nggih cantik. nek niku damel peti malah saged nika. Lah nggih nyuwun Mbak Rini didampingi ibuke. Oh iya. Nek Bapak Darman mboten saged nembang, Pak. Nembung saged. Bu, ngoten. Nembang-nembung mawon kaya. Ah nggih. Nek nembang mboten saged, nek nembung saged. Lah nggih, kersane lagu Sotia menika dipun jejeri Mbak Rini kali Mbak Putri. Lah ya, mangga. Turi turi putih. Delak ketumbak gendut delak. Oleh lolo. Gepeng cilik ya apa? Nggih, mangga sugeng nginjing, ayo sugeng dalu Mbak Rini. Wilujeng dalu Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Putri. Sugeng dalu Mak. Nah, Putri. panjenengan dipun apit kalian waito lan puyengan Bu niki Bu. Lah ini. Nggih. Lah iya. Kersane ketularan cantik. Lah nggih, panjenengan dipun cantik kaya. Lah iya. Mengka diaturke lagune Sotia. Dados, ya, mengka, yuk. Ya. Yo yo. Yo yo. Yo yo.
terima kasih. Tepuk tangan ngagem Bu Lurah utawi Bu Inggi. Wah, luar biasa. Wis gelem nyanyekke karyane anak kula pun matur nuwun sanget, Bu. Lah iya. Ngapunten. Nggih, wah jan saestu. Lah iya, iki ning nawon. Matur nuwun nggih, Bu. Lah wah wis anggere wis buka ngrereke dompet wis nengku wis ora umum ya. Lah iya. Iki perjanjian lho, enek sing nyawer dikelompokke dienggo nyumbang Mas Topik mau lho iki. Ngono lali. Lah iya, tenan enggak. Menika tan kantun Pak Supaat menika. Ya nggih, matur nuwun Bu. Jana ya. Eling-eling kuwi. Lah nggih. Kaya nyantuni anak yatim ya. Matur nuwun sangat nggih. Wis dipikir dhewe lho, Doan. Wis do pikir dhewe lho iki. Nek kowe do gelem ngenteni panjenengane Mas Topik mau, wah tenan kowe dipangan Bathara Kala kowe tenan ku ayo. Lah iya. Nuwun Bu. Wah iya, jan. Lho nggih matur sembah nuwun. Oh, Depi malah entuk kowe matur nuwun Bu niki dalang putri Bu. Ya, kowe nyusul aku malah entuk duit to kowe. Lah iya. Matur nuwun sangat kaliyan ngentos ibuke le kepareng inggih menika maringi santunan dhateng para lansia. Nggih, nuwun. Assalamualaikum Bapak Tantut. Ibu Parsih minta lagunipun. Piyam kudik bengi kae. Oh, impen kudik bengi kae. Lah ya, paringi bawa rumiyin. Matur nuwun. Bu Parsih nyuwun doane nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun Bu, mugi-mugi kaleksanan menapa ingkang dados penjangka panjenengan iki 50. Iki wis 250. Oh iya. Jodoh-jodoh lali lho, Dan. Oh iya. Oh iya. Ayo Nduk, ya mengko diaturke siji mboko siji. Oh iya. Nyuwun gungane karo anakku wedok Genduk Wanda. Wah iya, ngatek Nduk. Wah iya, monggo kaya ngapa? Pelok barang Pak Deni ku. Agundul patul. Sugeng dalu Nak. Nggih, wilujeng dalu Pak Tanto. Diparingi ibuke pinten wau? 100.000. Sing arep mbok sumpangke Mas Topik sing kobongan pit montormu pira? Sedaya, Pak. Ikhlas tenan? Insyaallah ikhlas. Bakare ora lokak ning malah saya kebak rezekimu ya, Nduk. Amin. Kene salaman sik karo bapak. Ya. Nggih. Wis, oh, bapak ndasmu. Ya, lho wis kelas tenan wis kowe. Muga-muga cepak jodohmu wis ben lakon dadi pegawai negeri. Amin pangestune, Pak. Wis, ya syukur. Ki panyuwune mau eneng sing impen kudek bengi kae. Heeh, eneng karo kangening ati. Heeh, Nduk. Nggih. Oh iya, sing mbak aturke sing endi, Nduk? Kangene ati mawon nggih, Pak. Oh iya, kuwi digarap cara seragenan. Nggih. Oh iya. Tapi ngagem anu nggih, Pak. Kerpean. Ora masalah. Mboten apa. Sing penting kowe wis gelem nyumbang 100.000 mau ngau kepean ora masalah. Nek urung nyumbang ora entuk. Kelompokke ning Mas Daru. Oh iya. Wes. Gaya-gaya piye nyelawe-nyelawe kan nggih. Iya. Wis pokoke anu nggo kenang-kenangan karo Mas Taufik. Nek koncone dhewe iki mau kabeh iki melu peduli. Coba bayangno upamane Mas Taufik mau bapakmu dodol ning kono dienggo ngopeni anak bojone klebu kowe. Terus kobongan ngono terus piye rasane? Lah nggih, Pak. Nah iya. Iso ngrasake to kowe? Nggih, Pak. Nah iya aku ya ngrasake kok jayane kowe. Mulane kuwi. Ya, monggo dibawani sik sing apik. Bawane napa, Pak? Pangkur. Ya. Pelek 6 to iki? Ya. Ya. Mingkar mingkur. Ya. Nah ayu-ayu mesti suarane ya apik, ya ayu. Lah iya.
Ki mau sing sound system ki mau ya diparingi mak. Iya no. Sukses lan orane pagelaran bengi iki mung gumantung ning cah kuwi sing sound system kuwi. Nek nganti mbok pek ora mbok sumbangke. Tolak wong wedok neh kowe kan. Ha iya. Ha iya. Mangga warane lok weh kandhane kok cah ngawi kok nduk lah iya nenong akarana karenan merti siwi mengko tak suwunke berkah pangestuga panjenengane Bapak Supaat saking Poh Ijo Margayasa. Oh iya. Ngono ya Mak, ya tak suwun supaya pinarak nang pepanggungan. Oh ngono. Saking Gapiro Kincir. Waduh. Nyuwun gendhingipun sambung panci dalu matur nuwun sanget. Oh ngono. Iya matur nuwun. Mangga teruske, Nduk. Ya. Nenong mreh kratarata pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji monggo dipun aturaken para kadang dados ya.
diparing nggih, Pak. Sampun. Oh, dereng. Oh, mengke nyuwun lagunipun mengke mawon. Sebab lagu sing dereng diaturke tesih kathah nggih, Pak nggih. Nggih sing sabar. Oh iya. Ngentosi mengke gara-gara panjenengan. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Iki panyuwun saka panjenengane Bu Parsih mau ngersake lagune Impenku Dek Bengi kae. Oh iya. Mangga Mbak Sulistyarine ndak aturi jumeneng saking palungguhanipun. Wah iya. Ya, mangga. Iya. Mentok bagandani. Nuruti piyai akeh ki maneka warna panyuwune, Nduk. Nggih, Pak. Ya, iki mau bapake mau ya arep nyuwun lagu ning Kusik mergane lagu sing durung diaturke isih akeh banget. Ya, sing penting sabar. Wong ngono. Dalang kudu iso adil. Ngaten. Kepareng nglayani kabeh masyarakat sing kepareng nyuwun lagu ya nggih ya. Nggih. Ah iya. Impenku Dek Bengi kae iki lagu impen to kuwi. Nggih, pelok 6. Oh, pelok 6. Oh iya. Diaturke kaya ngapa? Lajeng ki mawon iki ya disul anakku Agung. Kok lagi teko ki kowe nang endi kowe? Kowe mesti golek-golek kowe mesti golek perkara mesti kowe. Lah iya. Mangga ya, ndak. Saking sinten? Saking Kula? panjenengan to. Ya. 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 Impen godek. Ya, ya ngono. Ya, Mas. Amun kuwi. Impen godek bengi kae. Kadek goyang dan tenan-tenan lah. Ketemu ning kono kae. Dik, menake. Tora padha gembira. njaluk lagu. Nyawer. Nyawer. Engko bablasno ning lagu apa terserah. Ning aja iki aja disragenke lho iki. Kula tak anu bocah niki riyen nggih. Wis. Nggih. Le, jenengmu sapa, Le? Han. Rehan. Nehan, kelas pinten, Le? 3. 3 apa? SMA. SD. SD. Jenengan nyawer kula nyuwun opah napa, Le, Cah Bagus? Njaluk ambung. Ora apa-apa, wis cah cilike lah coba nek sing njaluk ambung iki balegya lah kuwi. Nek sing ambung balegya iki mung keri, Pak. Le, pengen diambung Mbok De apa sampean ngambung aku? Emah bener sing emah kuwi bener. Wis. Emah ya, Pak. Lah iya. Wis makil entuk lah. Ah, makasih ten. Tegar.
Ning ngeten-ngeten. Nah, Nggih. sing tak nggumuni eneng bocah cilik kok kersa arep nyawer. Nyawer. Kuwi jiwa budayane, jiwa senine hebat. Nggih. Lho, ning sing tak nggumuni kok ya gelem wong gedene semono gelem disawer cah cilik. Gak entuk aru dalange. Nah iya. Ya. Nyawer ora apa-apa, Le. Nyah. Wis tenang, wis wong iki Tak balekke le. Nyah. Nyok, arep ora, moh ya wis. Mau ya wis. Lah iya. Kok, Ya. kok pucet iki genahe kowe mlo munggah panggung dipaksa karo bapakmu apa? Lah iya. Ngersake lagu apa le, Cah Bagus? Apa Ngersake lagu lagune apa? apa? Ora ngersake kandhane kuwi jan mung pengen nyawer kok pengen pirang-pirang cah gerang-gerang ngene iki kok iki. Lah iya. Dadas ya. Jarine wong padha iki mau sing nglantarke aku sowan ning punden mau bapak iki. Nah, bapak sinten Pak panjenengan asmanipun Pak? Gus Harjo. Oh nggih. Nuwun nggih Pak nggih. Nun Lestari. Oh nggih. Sabar dulu, sabar Bang, sabar Bang. Sabar Gus Harjo. Oh iya. Iki mau sing ngenturke aku ning punden iki mau ya piyayi iki. Nggih. Heeh. Andeng-andenge manis ya, Pak. Manis. Rambutnya anu kesambar bledek. Nggih. Lapang Pak. Nuwun nggih Gus, wau nggih Gus. Lah iya. Los nggih Gus. Los no pokoke. Lah iki sik kowe munggah rene sik. Ya. Nyuwun karo Mbak Utsa Genti. Ya, Mbak Utsa Genti. Iki uga ning panyuwun lagon. Engko nek nganti ora cukup ning manci limbukan dicaoske ning manci gara-gara. Oh iya. Sik sing eneng sing sake sesideman ki mau ya meneng. Oh ngono.
Sat katur Bapak Dalang Tantut kula Mbah Ramijan badhe nyumbang langgam sesideman sak bawanipun cekap semanten anggen kula matur nuwun Mbah Ramijan ngawen Margareja Pati menika tindhipun 100.000 Mbah Ramijan panjenengan nggih nderek inggih menika urun-urun ngenteng-entengi Mas Topik nggenipun kepareng nampi alangan kala wau. Oh iya, wis. Kok iki pokoke bengi amal kok wayangan amal lagi kok. Ayo. Aditya Rama matur nuwun, neh tole. Bagus laris. Lah iya pengen nyumbang neh ra kowe. Iki ora nggo aku dhewe lho iki nggo Mas Topik mau. Lah ya. Ayo Mbak Utsa karo Mas Rangga jumeneng saking palengganipun. Oh iya, mangga. Sepote ca. Nah ya. Mangga. Komburi kowe ra pati ketok. Ning dhuwur kene. Ya karo sak ngene. Nah, ngono lah ra ketok. Wedha. Sugeng dalu Mas Rangga. Sugeng dalu Pak Tantut. Wah iya, kelakon penjangkamu to? Duet karo Mbak Utsa. Nah iya. Ngendikane sinten niku? Jarene Mbah Legiya. Hah? Arep protes kowe. Nek wani-wani ya le. Ora apa-apa. Ya. Mbak Utsa sugeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Salaman sik no, salaman sik apik. Sugeng dalu Mas Rangga. Sugeng dalu. Idolamu. Wis tau digoncengke pit montore iki rung? Dereng. Oh, penak. Masa nggih, Pak? Oh, ngantek saking penake rujine ngantek entek kok. Lah iya. Lintang asmara panyuwun Mas Budi Komar, nyuwun lintang asmara ugi, ya. Ora langsung-langsungan. Ayo sak karepmu sing arep apa? Ayo nganggo ral sik. Ral. Ya ngapa? Ngayu. Ya. Sebentar. Wong ayu. Sik, nek muni wong ayu ya nyawang wong ayune ora nyawang penontonne. Ayo nyawang lho. Aja mbok kei bokong mesake ya, Nduk. Ndalah kowe iki kek ora pengertian lho. Ayo. Wong ayu. Mangane dianu iki gandrung kok ketoprak kok palibasane kok. Aja sia-sia ya. Tresnamu kinarya tamba. Susah jroning batinku. Nah, kowe genti. Wong bagus. Wis pokoke bagus ngono ya pokoke. Wong bagus antep nor rasa hatimu tresnaku Ugahke. Ngono. tulus jroning kalbu. Matur nuwun, sadurunge diteruske tak sawer sik le kowe le. Kula, Pak. Iya. Lah ngendikane tinggi Mas. Meneng wis tak sawer sik. Sawer. Ya. Ikhlas. Aku bajir. Ikhlas. Ayo ikhlas peleke kowe. Nah, matur nuwun ning ngelinga, kowe nggo dhuwit ki mau ya mung menang nggawa tok ora menang nganggo. Kanggo Mas Topik. Kula balekke melih. Kula balekke melih. Oh, ikhlas kowe? Ikhlas. Oh ya wis, ora sida. Dadas ya, mangga.
duweni marang sang Dasri Peni. Wilujeng dalu Bapak. Jeng dalu ki Pak Supaat. Nggih tebih saking Margayasa Bapak. Saking Poh Ijo nggih Pak nggih. Ngrejengaken. Lah nggih dasaripun panjenengan kali Pak Darman nggih kados sedulur piyambak nggih. Kala wau dipun WA. Nggih. Bapak Darman. Nggih. Menawi panjenengan mboten rawuh nggih man-man to Pak. Mboten ngoten mboten paruh pripun nggih? Saene nggih rawuh. Lah nggih. Wah estu kok. Panjenengan rawuh niku negara sing manah kula. Saestu menika. Alhamdulillah saged rawuh. Lah nggih. Njing napa nimbali melih, Pak? Benjang menawi wonten damel. Nek suwi men ngene. Lah iya. Pripun iki? Badhe nyekar menapa panjenengan, Pak? Jane nggih mboten sanekat. Niku lho anu, Pak. Niku le kedanan. Kedanan. Nggih. Sing pripun kedanan niku, Pak? Sapa sing ora kedanan mripate nggih. Niku seragenan niku to, Pak. Nggih. Yo, mangga kriyen-kriyen pados riyen, Pak. Waduh, mergane lagu sakniki kathah sanget, Pak menika. Menika piyambak menapa dipasangi kalih Waranggana? Monggo. Pinten, Pak? Sing STW mawon. Nun? Sing STW. Ya Butarni STW iki. Butarni. Niku anu lansia. Oh, lansia. Wah, menika nuwun sewu, Pak. Dalem. Kula tak ngucapke riyen sekedap nggih, Pak nggih. Nggih. Saya ucapkan ulang tahun kagem Bunda Ervina Sutarni. Yang keberapa? Yang keberapa nih kau? 60. Oh, 60 tahun? 52. Nah, 52 jadi 7. 61. Oh, 56 ya ada. Sehat-sehat selalu ya Bunda. Hari ini. Notasine piro kuwi? Ya, piye, Cong? Pripun? Sinyal. Kabeh do goleki ora mung napa duet nggih? Duet napa, Pak? Balen. Rien. Balen. Napa saged rindu? Mboten, balen mawon, Pak. Balen nggih. Balen oke. Yo. Duetipun sing saged balen sinten niki? Biasane niku Mbak Rini. Ya, mangga. Ya jumeneng, Pak. Oh, Mbak. Ya, mangga. Iki Campursari apa-apa apal iki. Wong juragan Campursari. Mboten. Wah iya. Mangga balen ya. Diaturke ingkang ngaturaken Pak Supaat saking Poh Ijo Margayasa. Ya, dados para kadang-kadang ya mangga. Ya. Yo. Kuntak. Oh, langgam rumiyin. Langgam rumiyin? Wah iya. Ya nduk, ya. Kakung rumiyin to, Pak? Kakung rumiyin. Sepinten. Janjane dek aku wis eling. Wis 2 taun lawase ora ketemu.
jaman semono runtang runtung anane ra ono liya janjane mas aku wis lali kenalit bebesan kanggo ning driji ora gampang nambani juwane ngati ora semoyo mas aku ra janji ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek sing becik wong kalen sabar mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu Ora susu, no. wis mesti karo saestu dik wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar bola bali wis tak aturi yen aku jiwa jeragetan tibane aku ora ketun sar wis ora ketun Janjane dek aku wis eling wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jaman semono runtang runtung anane ra ono liya janjane mas aku wis lali kenalit bebesan kanggo ning driji ora gampang nambani jerane ngati ora semoyo mas aku ra janji ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dek sing becik wong kalen sabar mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu tandane wis mesti karo saestu dik wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar bola bali wis tak aturi yen aku jiwa jeragetan ora ketun aku ora ketun Bapak matur kasuwun Matur nuwun sanget Bapak. Sugeng sukses selalu nggih amin Bapak. amin nggih matur nuwun sungkem kagem Ibu kalian warga ageng saking Poh Ijo. Oh iya. Nduk, piye perkara lakon mengko diaturke ning Manci gara-gara nyukupke lakon sik ya nggih mengko nek melara prayoga ayo ndak derekke mak iya. Bani bawaka si ing guna si ing